بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلمه في الدارين امين. فصل تبكي انه فصل اتني فصل نيكو ممشى انتراني بب سنبون غالي سنعجم دي wala wajhin lan ing atas dalan akhoro kang meneh tegese kanggre dalan ati kersane mboten gadah raos ketika awake dhewe nglampahi badan iku berarti telah menghadiahkan apa menghaturkan persembahan atau ibadah teng Allah. Karena apapun yang dilakukan adalah kembali kepada kita sendiri. Kesane mboten gadah rasa ujub lho ngelingi innal malika sak temening ratu al-adhimah kang agung. Iku ida adina nalikane paring izin al-malik fi idkhalil hadaya ing dalem manjengake nglebokake pirang-pirang hadiah ilahi maring al-malik. Fatat hulu mengkodati melebu bihat berarti hino ngersaning al-malik sopo al-umara'u biro-biro penguasa wal-kubara ulan biro-biro penggedi wal-ru'asa ulan biro-biro pimpinan wal-nubala'u wong-wong sing pinter kaya profesor-profesor wal ahniya lan wong-wong sugih bi anwa'il hadaya kelawan gawa pira-pira wernane sak werna-wernane hadiah minal jawahiri sanga pira-pira permata asaminate kang larang regane wa dzakhairi piro-piro simpenan anafisati kang edi wal amwali lan piro-piro bundo aljali lati kang akeh fa'inja amokalamu teko sopo bakolun tukang sayur dibakot-dibaklin kelawan sak gegem sayuran okoro wiyun atau wong kampung wong desa bisan lati ainabin kelawan sak wadah anggur tusawi kang madani opo bakoh lan salah danikon ing rego sepronemi dirham batin atau sakhabah sakhabah niku mikdaru wasni syairatain
Maknanya ini aku ngantin, tapi aku lora paham ya. Dimo aku habat atau sak wiji gandum soalnya aku gak buat ya. Sak wiji gandum kok ora diukur sak pira. Batin atau sak habah itu mana yang beri batin laku kurang ni. Habah niku mungkin logam mulia, tetapi itu mana nak ditimbang niku bodoh karo bobote wiji gandum loro. Malah ana sing ngarani saindo niku juwawut. Tetapi nek jaman seniki biji gandum artine rego atau rego enten sing arani seprapating danik. Sak danik iki kira mau sak danik sepronome dirham. Niku sak danik di propapat maneh. Sak propapate jenengane sak habah. Kono maneh. Sing maknani sepro 16 dinar. Wis pokoke ra mudeng. Ya pokoke sithik lah gambarane.
Aku habatin untuk masak habah untuk wae. Ini betul laku ukuran ni. Yo paling mungkin nak dorong masuk sak gram. Tapi nak sak gram ni kita mu ada lu. Sak gram itu saya kira mu sak cukup eh. Jangan ratus. Iki yo mestinya orang emas lah. Perak lah sak gram perak. Gambaran sesuatu yang kecil lah harga nak diuang kene. Fa'at kulum mongkom lebu fika droting dalam ngersaning al-malik wa yuzahilu lan desek. Fa'at kulum mongkom lebu sopo bakolun au korowi niku fika droting dalam ngersaning malik wa yuzahilu lan desek tengesuk sopo bakolun lan korowi ula ikal akabiro yang piro mengkono-mengkono wong-wong penggede lan wong-wong suki walakini amuski bihada yahum lalu yaitun gawa piro-piro hadiah agak berlahnya al-kadro kakang ake asyrifati kang mulio wahadal maliku utawi ratu iku yak balu nombo hadal malik min hadal fakiri sehingga ikiki wong fakir hadiah dan hadiah hadal fakir wayang telah ningali sopo al-malik ilahi maring al-fakir pinadul kabul kelawan pinadul kabul kelawan ini dimaknani malah ribut nadur niku pandangan al kabul niku nerima wong niku ketika misal aweh lek nompo niku kok rasane mbek rasa seneng rasa lega niku namanya nadrul qabul. Kita kenake wae. Nek dimaknani binadrul qabul kelawan pandangan menerima, nerima waridho lan lega. Wa ya'muru lan perintah sapa amlang maring langkang dunya fakir bi anfasi khilatin kelawan luweh edi-edine pakaian setelan wa karomaten dan kamulyan ala yakunu ana to ora ana to dalika mengkono-mengkono kabul mengkono-mengkono kabul minhu sanggo alun malik ora niku ghayatul fadli katoking kanugrahan wal karamilan kaluman atau kamulyan fenah hodamo kalamun ngalap sapa adal fakiru mandang sebuah hadal fakir di fakir yang munu hale kata iku yang munu milang kanugrahan bidari kakla mengkono-mengkono mana ni mahu nak rujuk yang el bidal kalau kemudian hadiah malik hadiah ratu keliru bidal kalau kalian mengkono bidal kalau kalian mengkono ja'a bibakoti baklin karo bisalati inabin itu utawa bidalika klan mengkono-mengkono hadiahe wong fakir bang
Al-Malik ing atase ratu. Wayak jabulan gumun seneng sapa si fakir. Bi kelawan dalik wis tak dimu lan nganggep agung sapa si al-fakir hu ing dalik wayansa lan nglalekake sapa si fakir dikira minnatil maliki ing ngilingi maring peparinging ratu. Ala yuqalu ana tora den ucapake opo inna hadha sak temene iki ki fakir iku majnunun edan au muttalibul akli utawa kualik kata akali au safihun utawa mendu sayul adabi kang ana tetep ramane adi muljali kang banget bodhone. Tugi gawe cerita bapak kalau Mbah Imam Ghazali ngeritake kok iya no uang iku mengemi badara miru ning kok jadi ketok-ketok ke orang kita ngora diomongin ning ati niku kroso merasa bahwa dirinya telah memberikan banyak sesuatu ning pangeran. Jajal nek rojo sing agung ketika ya mbak nek rojo niku pun maringi idin untuk menerima hadiah dari semua lapisan tentu badhe sowan tengene ratu niku orang-orang yang punya kekuasaan, orang-orang yang dianggap tokoh, orang-orang yang menjadi pemimpin-pemimpin daerah, bahkan orang-orang pinter, profesor, bahkan orang-orang kaya, semua akan berebut untuk segera bisa masuk di dalam rangka sowan nang ratu dan presiden untuk dengan membawa banyak sekali hadiah permata ataupun harta-harta yang mahal atau uang yang banyak. Ketika satu saat enek uang desa, uang bakul sayur, menggawa sak gegem sayuran atau uang desa wau menggawa mungkin ya atur-atur mbok duit mbok apa nek cara mriki niku sing nilaine niku sangat rendah wis gampangane 2000 rupiah lah. Melu desak-desakan melu suk-sukan karo wong-wong sugih, wong-wong pengedhe, wong-wong penguasa suwane ngersani presiden atau ratu. Ternyata ratune dengan besar hati nih cara menungsan ini menerima hadiah itu yang tukang sahur munggawa sak gegem atau wong desa munggawa sak duit 2000 rambut jaji nih terlalu nampak niku kanthi ngetoke rasa lega. Awak mundi nggih pak presiden kulo tukang sayur niki kula ngaturi sayuran. Iya. Wong desa nggawa dhuwit 2000. Omah mundi. Kula kampung pojok mriku, Pak Presiden. Iya, kene-kene lagi iki. Sementara sing liyo-liyone sing wong penguasa sing nggawa permata sing nggawa hadiah katane urung disekel. Bahkan ketika pamitan mulai cek disangoni iki ono klambi iki ono sangu sing hati-hati nek mulai yo bukankah presiden nompo hadiah hanya mung sak monten niku nilaine tetapi dengan cara yang begitu besar, dengan begitu indah, begitu mulia. Bukankah ini terhadap orang kampung, terhadap orang penjual sahur
ini merupakan anugerah yang besar. Nah, sing awon ini, fa in akhadha hadzal faqir yamunnu bidzalika 'ala al-malik wa ya'jabu bihi wa yastabimu wa ansa dzikra minnat al-malik. Lek wong sing pedagang sayur utawa wong desa sing nggawa dhuwit 2000 teko nang presiden mung awake dhuwit 2000 dengan diterima begitu ramahnya oleh presiden. Sementara pembek ini ku dirumong, wah aku telah memberikan sesuatu yang besar, telah memberikan sesuatu yang banyak terhadap Pak Presiden. Napa kira-kira salah nek wong niki diarani wong edan? Mboten. Oto kuwale akale. Nggih pas ning. Wong liya-liyane do nggawa hadiah sing begitu besar, hadiah yang begitu banyak. Dia mau nggawa sak gegem sayuran. Ditompo mbek pengiran. Kok diremongso telah memberikan sesuatu yang besar untuk Allah. Malaikat niku sejak dititahke dening Allah, sing dititahke ndonga-ndonga terus nganti kiamat. Sing dititahke sujud-sujud terus nganti kiamat. Sing dititahke rukuk-rukuk terus nganti kiamat. Itu orang-orang besar, orang-orang suci. Nabi, Rasul, niku selama hidup la yaghfulu wa la yanam walakin lil khidmati 'ala dawami muraqib. Hati ini betul nanti supaya kali Gusti Allah. Sementara kita orang bodoh, orang kecil, kita bukan siapa-siapa, mboten malaikat, mboten rasul, Pak, mboten nabi, Pak. Kita orang-orang kebanyakan. Ibaratnya menggowo ning pangeran menggowo rong rekangan, menggowo istighfar mbeping 100, menggowo selawat mbeping 10. Merasa ini sudah merasakan memberikan teng pangeran besar. Bukankah kita pantas dijuluki orang gila? Kanjeng Nabi, Nabi Adam alaihi salam, niki dititahke dening Gusti Allah ning swarga diturunke ning donya Nabi Nuh alaihi salam. Dites utusaning Allah dadi kekasih Allah Nabi Musa, Nabi Isa, nepa malikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedaya niku tidak merasa telah memberikan sesuatu yang besar teng Gusti Allah. Rasul, nabi niki tiap hari merasa banyak salik sekali dosa. Kadine pengin diku aku mendino ora kurang saka leping 70 lek ku tobat nek Gusti Allah karena merasa banyak salah. Bahkan Rasulullah pernah ngendiko ngaten, kok umpamane aku salahku, salah Isa Nabi Isa kok dihukum karo Gusti Allah? Iku mesti hukumanku. Hukuman sing gedhe, hukuman sing abot, sing urung tau diterapke nang wong liyane. Orang semakin tahu tentang Allah akan semakin besar tanggung jawab. Wis ngerti Gusti Allah, mosok salah. Nabi mawon dirumangsa salah. Mosok awake dhewe sing kebak salah, mung salat 2 rakaat, mungkin tau traweh 20 rakaat, merasa besar. Bukankah kita orang gila? Niki kanggo bentengi supaya ati ora dirasa lucut. Aku selang rong kangat, aku sak nafas tak kemu, wa la ilaha illallah Gusti Allah maringi bebono sesuk ning swarga diparingi ganjaran mala ainun ru'at wala udhunun samiat wala khotara qalbi basar. Bukankah Allah yang sebenarnya memberikan kita besar, bukan kita yang memberikan kepada Allah besar. Ora pantes awake dhewe nggih ngibadah nganti 80 taun nek awan pos, nek pos, nek awan poso, nek bengi tahajud niki dereng sepinten. Bukan sesuatu yang besar. Awake dhewe niki mesolat niku disambi, Pak.
saksi, urusan bi bucu, urusan bi anak, urusan nyambut gawe. Malaikat niku ora tau nyambi, Pak. Layak sunama amarohum betenate duraka kali perintah Allah. Jadi dikingilingi orang pantas lah. Lihat aku merasa ucuk, merasa bangga, aku banyak rokaat. Aku juga mau rokaat. Tiba-tiba karo wong bawa sayur, sak geget. Suwanang Gusti Allah, mulih disanguni swarga. Kan rumah, rokaat, dapur rumpung. Suwan sak gegem sayuran suar Pak Presiden mulai disanggung klambi sak stel sayuran ngono sayur dasmu ki sangko lomone Pak Presiden Pak iki niki mau kanggo bentengi hati jangan pernah merasa kita pantas untuk masuk surga dan jangan pernah merasa pantas untuk tidak masuk neraka. Kalaupun kita beramal, nek dibanding nikmati Gusti Allah simpun diparingake gumbayan nggon cekap. Mboten ten susuke malang tang pirang-pirang. Biyen niku enten wa enten kiai niku ngibadah jaman umur piyang umure nganti 80 taun. Mun sedo teng mriku pernah niku disowan-sowan ditampi dening Gusti Allah. Dipun dangu dening Gusti Allah kowe nggawa apa? Kula kathah. Kula mbeta poso tiap siang. Kula mbeta ibadah dalu tiap dalu. Niki balesan kula pundi? Napa? Jawabe ke Gusti Allah teng mriku niku. Ana neraka. Lah. Lah kula pun kangelan sak monten dangune kok mosok neraka. Jawabe Gusti Allah. Lemung ibadah selawase 80 tahun niku nek tak ijolke nikmatku sing wis tak paringke mbare awakmu siji wae iku ora kurup. Apa meneh nikmat sing tak paringke nang awakmu iku pirang-pirang ora kena diitung. Nggih tunggu kula nyuwun diwelasi Gusti eh. Aku nyuwun welas nyawang kowe. Es dawuh malaikat ki jane swarga. Artinya apa bahwa ketika Gusti Allah niku mbinjing nglebokke awake dhewe ning swarga niku ora mergo awake dhewe sregep gaji. Mergo sembahyang mboten. Tapi mergo Gusti Allah melas. Soal ngaji ku wajib. Soal sembahyang wajib. Tajam, tapi jangan pernah ini merupakan lembayar nikmati Allah. Mboten saged. Niki mung gambar mergi mawon Gusti Allah melas ning awake dhewe. Ya Allah kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur sekep ibadah ila ringan husnul khatimah amin ya Allah ya Rahman ya Rahim anta jawadul Alim, wa anta ni'mal muhin. Ningge niku repote malih ketika kita melihat di lingkungan awake dhewe niki enten acara mujahadah, acara doa bersama ning lapangan digelar dengan begitu meriah dan tanpa ada kesan di sana tentang Allah, tentang Kanjeng Nabi, tentang kebesaran Allah. Anane mung rame-rame. Apa yang harus kita lakukan? Apa sikap kita yang mesti harus kita tunjukkan?
mental mawon, Pak. Adalah dianggap mereka ini lagi kayak cah cilik awake dhewe mungkin sekolah pun ning perguruan tinggi lah, misalnya yo semester awal ora-ora ae lah. Ono wong mulang TK, anane sing diulang apa? Bintang kecil di langit yang tinggi. Apa kira awake dhewe itu piye to mulang bocah kaya ngono? Ya ora. Ya wis ben yo ono wayahe ngono. Engko dudungake iki muga-muga Gusti Allah maringi hidayah ketemu karo petunjuk ya Allahumma. Hebat ini kan sangat ngelak-ngelak. Apa selawatan yang lapangan kan kau nangin inginan ngono kau apa anu suara kanggu orang ngono carane, saudara. Orang wong singke wis diajar ulangane SMA yo jangan lek karo ulangan SD, yo jangan lek karo ulangan TK. Biarlah mereka berjalan di atas nampung sesuai dengan nampung daya tangkap ataupun kemampuan mereka. Lawa EDW ini kini. Mulu Kanjeng Nabi niku betapapun sudah paribasan nate teng Gusti Allah suwanteng aras nate semer perso swargo nate perso neroko. Ini betul nanti kenyek dengan umat yang betapapun tidak punya amal sekali. Umat itu kok konyong-konyong, orang kanggu, betul. Kajian Nabi tetap duwe kagungan Rasulullah ketika ada umat yang harus hidup terlunta-lunta di neraka. Dipundut kali kajian Nabi, Allahumma. Ya, nek wong misale kan katanya misale ada selawat Semarang berselawat dengan gayanya mereka. Nek wong sing rada atine rada genah misal tetep mestinya selawat kok yo ngono kabeh. Terus ngomong bae karepe iki piye to? Orang orang ganjaran entek kabin orang bunuh cara ben cara kaya gak unggah ni sak mono itu enggak kaya muka istiqomah le ibadah makin saat pada saatnya nek panjang Gusti Allah ngerasak kira yo saya nama ITB sing rumah usah wes sekolah ya wes neng wes kuliah yo jo ojo dirasa ngece wong sing gak SD orang ingat ini dia angel kok. Ya bang, ya rausah melo. Masa ada cah kuliahan, terus ada bu guru mulang TK, pindah, terus dia melu rombongan. Ya. Jadi bayi sisanya, no, maksudnya. Angel memang ngatur, yang paling angel itu ngatur hati. Nek misale sakula sampean ngene ngurung kucing, ngurung manuk niku ana lawange, Pak. Dia akan keluar dan masuk hanya lewat pintu itu. Tapi nek ati mboten saged. Piambake niku bebas. Meh mabur nganan ngiri, ngarep mburi munggah niku saged. Repot itu ngeri gini, apa itu yang buatan sakit tutup dari satu pintu. Ulo satu-satunya jalan ben iman teng ati niki buatan mabur teng undi-undi nih. Dibatasi karo seneng karo Kanjeng Nabi. Nah konkretnya pripun seneng be Kanjeng Nabi niku minimal pokoknya sering sholawat ngono wae. Nek definisi ini wong seneng Kanjeng Nabi kathah. Tapi minimal niku pokoke selawate sing kathah. Insyaallah Allahumma. Angger iki selawat lawan iman isik lah orang lumo insyaallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sing sowan kok ngendi kengangklang jagat Gusti ketemu sapa ketemu tiang kata ge opo sami nek cara gampangane ngrembug panjenengan kaya ngene iki to sami zikir dateng panjenengan sami bahas panjenengan terus nyuwun apa nyuwun swarga wis tau weruh ta dereng nek umpama ana tau weruh ngono wah angenipun mboten badhe menyat sanging sujud kirantun sanging agengipun arep-arep kepengin swarga terus nyuwun supados mboten teng neraka. Wista urut roko dah, tereng. Nek mau menerok, wah, ambil cilo Gusti. Nyuwun apa maneh? Nyuwun pangapunten, nyuwun rahmat, nyuwun berkah. Gusti Allah dawuh, seksenono ingsun bakal paring berkah, rahmat lan ngapura karo wong sing mbok critake mau. Allahumma malaikate sik protes. Ngriyen. Niku wau niku mboten sedaya kenggriya niku niate ngaos. Enten sing liwat dalan apa to kuwi? Terus mau teko linggih ngoten mau. Kabeh tak paringe pangapura berkahe jamaah. Allahumma. Ngene iki lho sing penting. Sangi murai Gusti Allah. Waktu mereka wow, ini lo ngaji marah lo, oh landasmu, oh dia diterangake lo malam Islam. Muka-muka dia, si penting istiqomah mawar. Matur nuwun rawai pun kaisti. Muka-muka Allah maringi berkah kata. Sing sakit gal paringi asal tombo. Sing gak masalah lewa mahumah muka-muka gal paringi dalan. Sing rezeki muka-muka Allah maringi kata. Amin. Mugi-mugi paringono sehat panjang umur. Amin. Assalamualaikum.